Sinden ki nek lagi wis nyandang Jawa iki arurane keluar no. Iya. Nek kowe nyawang biasa, Sinten to? Hah? Sinten? Ayu kok dudu kowe. Oh, Ayu. Nek kowe tetep apik, nek kowe ki ayu kok ya iya. Sapa sing nyawang kowe ora ayu wis mripate rusak. Anjen yo ayu tenan kok no. Awake gedhe lemu. Iya. Dan luar biasa. Pak dengaren iki. Apa? Pak dengaren. Ya ora dengaren wong ya kowe iki nyatane ayu tenan kok. Iya. Nganti dadi golekan. Ana lho sing nganti penonton iki nganti tau ana sing klumah mergo weruh Tatin kuwi. Iya. Tatin kuwi. Awake jan iso singsen lho. Wah, globyak. Saking ngefene ya, Mak. Saking ngefene. Iya. Ya merung tau weruh le preman wae. Wo. Surakalap. Ha iya. Ana sing seneng banget kuwi. Sapa? Niki sapa jenenge? Pak Ijo apa sapa kuwi? Pak Ijo apa Mas Putut? Lah nggih. Mas Putut Wijonarko. Ya, aja tok ece kuwi ya anggepe. Lah niki ya sak ngece aku lho kuwi. Pegawe. Penggemarku jarene. Sapa? Kuwi si Putut kuwi. Kuwi ya kurang ajar kowe iki. Kok mentok jangkar sik putut ora. Ya. Ayo pamundutan iki kembang rawe. Ya. Diaturake. Ngono ya, Mak. Ya. Sinden urung nyuwara wis madhang. Sapa? Nang panggung mau kok ya. Iya. Lah lapar lho, lapar. Lapar ya wis sore mau cepaki karo Pak Kondang wis ora kurang-kurang disediani tempat transit wis ana apa-apane kok ya. Iya. Nggih wau dereng lapar terus pun teko mriki langsung munggah dereng maem. Iya. Ya monggo. Langsung mawon nggih. Langsung. Langsung piye? Dibawani kok piyai semene iki pengen krungu suaramu ora mung rupamu tok Iya. Lah bawane napa? Sak karepmu sinden kok kurang bawa. Iya. Apa sakarepmu slendro? Apokmu kapan? Sinden pelok ki ya ngene iki. Iya. Sapa sinden pelak? Lah kowe kuwi kok ora iso slendro. Ayo slendro. Iya, Ndang. Tak tunggu pokoke nganti sak entukmu. Iya. Iya. Rina sayang ngalilo. Napa, Pak? Ora apa-apa pilek. Pilek. Kaya lagu arep gayeng arep seneng kok malah sedih ra jamak-jamak. Niki karyane Bu Kesi. Sapa? Kesi. Oh, heeh, terus. Mangkelingan duh slah. Patu. Kamu atik tan kuwawa pamikirku tan jemutu manem tan jemutu kalbu atiku wis kadung tresna mung sirawang marak ati ya ati
Ngapa lho senane ngece lho. Sing ngece iki sapa? Jenengan kuwi. Lah ya mulane suarane didandani ora. Dandane piye? Cenglek. Dikentrengke di betel telake kuwi. Suarane kok menggok dhewe bareng ora kerasa. Ya wis senengane ngono. Ngapa? Ya ora apa-apa nek menggok aku ya sok menggok. Jenengan ora ming swara deh. Apa? Ya sak. Ya. Ya piye? Teruske kok. Sak kelakuane diteruske ra? Ayo, teruske. Iki wis rampung. Hah? Ra krasa. Sone iki nek wis rampung rak ya omong sih. Lah kena wis ora meneng wae. Sone iki nek wis rampung muni wis ngono. Iya. Ora kok ming glenes wae. Ya ora. Ya. Mangga. Ya. Anu wae, ora usah digedruke, cahe ra iso joget wis. Iya. Iki cah ketoke awake luwes ning ra iso joget. Joget mung kaya mentok mlaku wae. Aja ngece, sesuk aku arep sinau joget. Ngono kuwi dadi dinggo ngoyak popularitas kuwi kudu sinau. Iya. Senam aerobik. Iya. Hah? Senam aerobik. Ben ngapa? Ayo main luwes. Masa? Yuk. Plek. Piye ngapa mau? Suarane piye? Sepatu tiba ning lantai iki lho. Piye? Plek. Awak tak nek aerobik iki tangane ya ora ngene-ngene tok. Iya, awang kowe iki tau njaluk kates aku tak kono pek siji wis suarane loro kok. Loh, kok iso? Ha iya nyengket kates dul ngono kuwi. Bluplek. Lho, kok loro tin aku. Siji kok, Pak. Kok suarane loro dukon iki. Duplek ngono. Ya wis. Ayo, kembang rawe, rasa digedruke, ra apik wis delok ora. Ya, monggo, ya.